Idolak. Kenapa kok ngidola Pak Kaji? Karena jambulnya biru. Oh, duh iki. Gak oleh. Oh, Wis tuwa. oh ya wis. Nyeneni ngesore. Gus, Heeh. katane Mas iki kon tambah siji sangat, Gus. Napa nih? Bojone. Waduh. Bahaya. Nggih wis tuwek, gak kuat ampun. Nggih, Ampun saudara, diseneni ning. nggih. Ya, oke. Bisa. Sitak ya. Nggih, malah penak, Gus. Nggih. Nah, kopine Bapak kon nambahi josis ya. Nggih. Heeh. Apa? Li. Eh? Kopi berasko. Iki Josis. wah. Oh, iki wonge percil iki tibakno. Kenapa, Gus? Ajeng kula ambung tanane mboten kene. Usah. Kowe iki tibakno iki temu kabeh wong sing tukang atraksi. Oh, alah iki. Oke. Oh, cah cilik-cilik ke, yang bisa kata-kata untuk Kabupaten Blitar siapa? Anak-anak kecil. Oke. Ini ya sing kae ning sor patung ke lho, apik patunge gen kenek disuting kok. Kayak dada-dada kayak nek kata-kata apa selawatan. Kayak cilik apa tuwek ya. Tapi ora ketara kae lho klambi biru ndok bebek lho. Wonge nggih tas ji, lunglungan mikir lunglungan. Lah kuwi wonge nggih tas iki ngadeg. Wah, luar biasa ya. Aku malah cetukan wong sing ngeplak aku barang. Seneng. Luar biasa. Blitar. Wah, arek cilik barang ya akeh sing ngaji ngene ya. Ya, siap. Heeh. Sik, mike dilunglungne. Insyaallah nutut tok. Engko nek ra nutut didukne wonge, nganune sing kae. Ning sor patung kae. Nutut ta wi insyaallah. Nutut ya Pak Sabar ya. Nggih, mike pun dugi. Lung. Pinter. Wah, wong sakmene mbani ya ning Blitar ya. Bendina wong sakmene mbani ndongakne ngono ya ses lho iki. Wah, bekel lho. Aspalan sampe koyo ngono lho. Salam, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa, Pak? Kula Mas Priyo, Gus. Umure pinten? 3 gangsal. Oh, tak kira ning kene kok cuwilik, Mang. Berarti yo krana adoh nggih. Daleme Gus. daleme pundi Mas Priyo? Kula Lodaya Kedung Bunter, Bos. Kok celak mriki? Nggih. Lah kok sampai penek anteng mriku jenengan? Lah mboten bagian gen, Gus. Wong mboten kebagian nggih sampai penek anteng mriku. Nggih, Gus. Mas Priyo nggih pertama kali cethuk kula. Pun bolak-balik. Tuh. Pun nanti kula celuk Dereng tapi teng pundi cethuk kula? teng Kedung Bunter dalemipun Mas Ferry. Oh, nggih. Nek jenengan profesine napa hari-hari? Bakul wedhus. Oh, bakul wedhus. Regane sae napa mboten niki wedhus? Niki rada kleret, Gus. Klarak pun nikah Mas Priyo. Sampun, lha niki yogane. Pundi? Sami kalih bapake. Oh, padha tenan ya. Nggih, Pinten putrane jenengan? tasih setunggal, Gus. Tunggal. Proses kalih. Oh, proses. Pun dados. Alhamdulillah dereng. Wah, berarti cek lembur. Bojone teng griya. Teng dalem, Gus, niki wau rencana badhe tumut ngoten sonten niki wau masuk angin. Lah kuwi metang. Amin. Wes engko sesuk malam Jumat nggih sarung batikku, tambahno plurune. Nggih, Gus. Gus Ikdam series wingo get dadi. Nggih, Gus. Tapi Amin. aja ning pasar wedhus sik, krana wingo sewengi ndeder terus. Mas Priyo, Nggih. doanya untuk Kabupaten Blitar, Pak Bupati, Pak Wabub napa dungane? Nggih, untuk Pak Bupati dan Pak
Wakil Bupati, semoga beliau diberi kesehatan, panjang umur, Amin. kemudian rezeki lancar, Amin. dan semoga untuk Blitar tambah jaya dan berjaya. Jaya, sejahtera karo jaya. Nggih, Gus. Nggih. Mungkin harapane bakul wedhus apa mbok menawa enek sing iso diwujudne Pak Bupati karo Pak Wabub. Untuk kedepannya semoga regane wedhus tambah apik. Wah ngono, kuwi sing iso ngatur Pak Kaji kuwi piye kuwi? Nggih diusahakan, Gus. Oh diusahakan. Niki pun Nggih. elek pirang dina. Alah pun dangu. Oh ya wes, aja putus asa lho Mas ya. Enggak enek usaha liya selain wedhus. Anu juri manuk, Gus. Oh, manuk, Nggih tenggang tangan. manuke dhewe. Alah gadane kaji beki. Wah iki yo fene Pak Wabub iki tibakno. Kata-kata enggak enek Mas Priyo. Kata-kata ngono. Hah? Kata-katane Piye? semoga usaha Widungo. Pak Kaji beki Pemalah ndongakne ya wis ora apa-apa sak sirmu lah. nggih. Kata-kata mutiara ngono kae lho ora enek. Untuk Blitar apa ya untuk beliau-beliau untuk Pak Beki apa Pak Bupati ya ora apa-apa. Nggih. Piye? Oh parian kaya percil ngono kae lho, gak enek. Nah, nggih. Wes. Cek golek ning Google. Wes pokoknya tambah sukses selalu. Yo, wis budrak. Drek. Wis mumet, pokoknya sangoni Nggih, amin. Oke, iki komentare dienekne kegiatan hari jadi rangkaiane ngeten iki, hiburan diingi. Terus iki pengajian ngono iki komentarmu piye Mas Priyo? Nggih saged berlanjut setiap tahun. Jaluke wedhus larang bareng acara berlanjut iki kowe jan wis karepe dhewe tapi wis ora apa-apa lah. Nggih, kapan-kapan tak tuku wedhusmu engko. Nggih, kula tenggol, Gus. Yo, enek barang ora iki? Wonten. Ya wis. Kadang Piro? enten les dosa. Yo, kapan-kapan engko tak sitoke, engko kapan-kapan. Nggih, kula rantos. Nggih, tapi yo sabar lho ya. Nggih, Gus. Saya tunggu kabar baiknya. Oke. Iki pengajian apa pasar wedhus iki? Oke, Mas Priyo. Ya wis, ngono ae Mas Priyo. Nggih, donga dinonga, Gus. Amin. Amin. Iki nggih modal sangoni Pak Wabub. Kali Pak Haji Handoko sangoni 2 juta. Alhamdulillah, ya Allah. Nggih, jual rego rezeki. wedhus sik murah kuwi, Mang. Nggih, keng damel tambah modal, Gus. Oke. Ya wis sing sabar ya. Nggih. Pun. Arep muni apa neh? Pun salam mawon, Gus. Wis jelas, wis cair kok. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mikir balekne. Nggih. Jadi kok mulai tak kira cuwilik ibakno wis 35. Dalam. Lah masalahe waduh niku lho. Ki yo menek ning kono lho. Padahal melu daya pengen ketok jangan pengen roh. Ya Allah, wong Blitar yo pengen roh ngono kuwi yo. Malih kenal bakul wedhus, karo sing ngeplak. Wis, ya nek cah cilik sing pinter selawatan endi ya iki? Ini berani selawatan. Oke, saya mikir ditunggu dulu. Di situ aja biar kelihatan, nggak usah maju. Di situ aja. Wih, cah cilik kuwi. Napa? Lansia nesu. Oke. Lansia pundi lansia? Lansia. Rondo no mboten? Oh ya wis, kudung ijo kae. Wehno kudung ijo kae. Lansia ora disiarne malah cah cilik jerene ngono. Ya, daripada aku ya dikeplak kuwi, Mang. Nggih, nyuwun sewu lho Pak Bupati. Niku request kudung ijo. Kuwi, lah kuwi. Ji. Lah, kudung ijo. Lah, iki lansia.
Mang tak takoni. Lah rondo napa mboten? Ya rondo. Oh ya wis. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Sri Mutiani. Bu Sri daleme pundi? Talun Kok lansia umure pinten? 63. Garwane pun mboten enten. Pun dipek uang doang kok, Gus. Wah, mboten sedo. Dipek Nggih, wong pun pinten tahun? Kawit tahun 2004. Wah, wis 10 tahun punjul. 10 tahun piye to, Pak? Lah nggih punjul. Nggih. Heeh, 10 tahun punjul to. Terus jenengan teng griya Oh, kalih dua. sinten? Kalih yugane Lah jenengan mboten pados malih. boten Lah napa? trauma. Weh. Trauma dengan lato-lato. Oke. Kok ya enek wong trauma karo lato-lato. Oh nggih, teng griya kalih yugane Nggih. pinten? Yugane kalih. Kalih jenengan sedaya. Sing setunggal nyambut damel. Terus jenengan profesine napa teng griya? Buruh tani. Biasane napa tandur napa-napa? Nggih tandur. Niki cedhok kula ya pertama kali. Oh, salwasul teng Pundi? Ter markas mriko ngoten nggih tasik baru kali ini dipanggil, Gus. Oh nggih, ngapunten. Jenengan pun nate ngablek ya, An. Salaman kok nate, Gus. Ajeng kula ambung tanane mboten kene. Mboten usah. Weh iki atibane iki temu kabeh wong sing tukang atraksi. Oh alah iki. Nggih ngapunten kula mlakno sakniki nek mubeng kali Pak Wabuk ngeten kula. Weh iku nek sampe ngene tangane ucul. Nggih Bu Sri, ngeten iki wis marem dipanggil. Oh, arep sanget. Napa mareme? Gue pun cita-cita doang ku pengen dipanggil lho, Gus. Niki turutan Ajeng matur napa nek wis dipanggil? Nggih. Ndongaaken Gus Idam mugi-mugi sale dakwah tambah niki nggih, tambah napa nggih, tambah niki Ses. jamaah tambah kata. Iya. Terus jamaah-jamaah menika saged nampi napa ingkang sampun dipun dawuhaken Gus Idam dhateng Kula ya iso nglakoni, ora omong tok. Nggih. Ya dongak niku penting. Nggih, mugi-mugi Gus Idam nggih saged napa nggih? Nglampahi. Lebih istiqomah. Amin. Pun Sampun. nek dungane damel Blitar napa? Mugi-mugi Blitar tetep tambah jaya, tambah maju. Nggih. Lan niku mugi-mugi nggih jalan Kumpang Kendarjo niku. Jalan meh. Nggih. Budrek. Cuyut lho Gus, nek niku jalan jurusan. Lah ciut nek asale ciut piye nek ngembakne mengki? Nggih di aspal luwih lebar Oh ngoten. saderenge dereng. Sampun saiki ngoten lek simpangan ngoten ra direpot. Liwat lintune mawon, Bu. Lah liyane kula niku kok Oh alah. Nggih. Derenge ciut iki kon. Kumpang Kendarjo niku kan jurusan. Wong nggih. Nggih, nyuwun sewu Pak Bupati, Pak Wakil Nggih. Bupati, Lah niku jalur Pun desa usahaken napa nggih, nyuwun. kabupaten niku? Kabupaten. Oh kabupaten. Nggih. Wong nggih, dadi pemimpinmu metenan ya. Kabeh njaluk. Lah wong aku iki lho dadi nganu majelis ngene lho, kabeh njaluk salamane budrek. Lah iki mandang dalan kabeh. Nggih, Mumet iki. ditambah ke timur 1 meter, ke barat 1 meter cukup lah. Nggih, mengke insyaallah dipres teng dalem jenengan mepet. Nggih, mboten napa-napa. Mepet celondak. Hot mic mengke insyaallah nggih. Jeding butuh di aspal mboten? Mboten. Go yu wonge. Jenengan ketok ya ora apal Pancasila iki ketok ya. Apal pol. Wong mboten berarti nek apal mboten. Nggih. Apa ya iki? Wis, Napa? kata-kata apa kata-kata? Iwak paus, iwak sepat ngono. Oh. Parian mboten iso parian. Parian. Mboten saged. Mboten saged ngoten niku. Oh ya wis, isone napa jenengan? Selawat saged insyaallah. Wong nggih pun krana wis wengi mboten usah. Oh nggih. Sangoni mawon. Nggih, matur suwun. Kula nek kathah lepating ngapunten nggih. Nggih sami-sami Gus. Nek teng griya kula numpak napa biyane? sepeda motor, Tiang pinten? tiang 6
Pun pinten tahun teng griya kula? Sekitar 2 tahun. Wah, kok sampai bertahan 2 tahun ini napa alasane? Ruwemen lho, Gus. Demen. Nggih. Sing dirasakne napa? Ayam ngoten. Wis mek ngono. Nggih tok tambah kabeh. niki lah, tambah kedhi-kedhi, tambah istiqomah ngoten. Nggih, amin. Alhamdulillah, sabar nggih. Amin. Nggih. Niki sangoni 1 juta. Alhamdulillah. Saking Pak Wagub kali Pak Haji Handoko. Sembah suwun. Damel napa artone, Bu? Damel sangu ngaji. Nggih, kula pinten ngaspal jeding kuwi mang. Tumbas bensin, Gus. Nggih. Siap, pripun? Nggih, mugi-mugi Pak Bupati, Bapak Wakil Bupati lan Pak Handoko panjang umur ingkang barokah. Amin. Nggih, rezekine tambah lancar, Amin. tambah istiqomah. Amin. Matur suwun nggih, Bu. Nggih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah wong sabare koyo ngene kok ditinggal nek arep bojone iki piye lho iki. Sampai gobloke. Baru nyaur Ibu Sri saking gobloke jerene. Wah tibakno galake metu. Aku mang badanku kaya ndongakne iki lho. Aku mikir lah ya wong sabar apike koyo ngene, karo bojone kok ya ditinggal niki nyapo. Mari ki mikir dijaluk neh saking gobloke. Wah tibakno galake metu. Coba anak kecil ini katanya biar sholawatan biar seneng. Iki lansia kan wis. Rondo wis. Iki cah cilik iki gen sholawatan apa nyapo iki. Lek ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Tempatnya tadi loh, malah kelihatan di tadi. Tadi tempat awal berdiri tadi. Lah, biar kelihatan karena panggungnya tinggi. Lah, agak belakang terus. Lah, sampingnya masa. Lah, namanya siapa? Kenzi, Gus. Rumahnya mana sih? Ken Selo Kajang. Selok Kajang sana, deketnya Ya, Gus Idam. Ya. Oh, kok toko kene ya? Ken Gus, lihat Pak Kaji Beki. Wow. Ngidola. Idola. Kenapa kok ngidola Pak Kaji? Karena jambulnya biru. Oh, duh iki. Kenzi, umurnya berapa? Kelas 4, umurnya 9 tahun. Wah, pinter banget. Cita-cita pengen jadi apa, Kenzi? Jadi polisi. Wah, kenapa kok pengen jadi polisi, Kenzi? Karena biar bisa nangkap maling. Tepuk tangan. Wes hati-hati lo maling-maling iki lho sing arep nyekel. Oke, Gus. Siap. Mohon maaf, ampun. Bahaya iki ya. Kenzi, Bapak Ibu sehat? Sehat, Gus. Anak nomor berapa kamu? 2. Nomor 2, kelas 4. Umurnya berapa tahun tadi? 9. 9 tahun. Kenzi ini mau sholawatan apa? Jibril. Sholat Jibril tadi. Nggih, itu saja apa ada yang lain? Saja, Gus. Ya wes, coba digas. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sholli alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Pun ngoten tok. Nggih. Penak. Dulu pernah sama Pak Kaji Beki pas di sini Acara main apa? bola. Bulan apa, Pak Haji? Pas Pak Kaji main bola. enggak, Gus. Oh iya piye. Sorry. Sepurane yo ora ngerti jenenge ora ngerti awit takok. Iya Kan tenang. dulu pernah Pak Kaji Beki pernah ngasih hadiah. Ke pemain bola. Enggak, sama saya. Oh iya. Pripun Pak Haji? Selak diseneni kula. Oh Piala Dunia nobar. Wah nobar to. Nggih. Oh alah. Pernah. Ndak. Weh. Iki karo Busri emang ya sak jumlah galak ya. Gitu. Weh, heeh. Oh Pak, sampean nobar. Pak Haji Beki di sini. Iya. Terus Pak dapat kuis.
Kamu dapat kuis. hadiah. Apa? Mboten ngertos. Lah sing oleh hadiah sapa to, Ji? Pak Beki dikasih uang 500.000 dan kipas angin. Oh nggih, siap. Tambah ono ya, Gus. Oh ya, ready. Siap, perintah Zi. Oke, kamu ke sini sama siapa Zi? Sama ayah. Ayah. Nggih. Enggak ngantuk, besok sekolah enggak ya? Libur ya? Minggu, Bos. Oh iya. Dadine oleh bangkong Wah, nggih. Biasanya pernah ngaji sama Gus Idam? di markas, Gus. Di tahun 2024 sudah lihat Gus Idam di markas. Oh, cerdas lo ya. Nggih. Pakai Sampai tak- sekarang, Gus. Wah, ini kita iso jadi polisi tenan nih. Kamu pengen jadi Kapolres mana kamu? Dapur. Dapur piye iki? Kapolda berarti. Nggih. Ya wis iki piye to iki? Bingung aku. Pinter loh tapi sampai saya mengikuti Gus Idam 2024 nono. Nggih. Oke. Ada kata-kata enggak, Ji? Enggak ada. Wah, nggih, mboten enten, Gus. Oh ya wis. Ngeten iki wis seneng cetok Gus Idam. Seneng. Oke. Sangoni ini sama Pak Haji Beki kamu dikasih uang sangu 1 juta. Alhamdulillah, mugi-mugi rezekine lancar. Ki panjang umur nggih. Amin. Gus Idam mugi-mugi tak dongakne panjang umur, sehat Amin. selalu. Lumayan aku didongakne padahal sing nyangoni Pak Kaji. Nggih. Oke. Wes kene semek nunut tok. Nggih. Eh, Hah? Gak oleh. oh, Wis tuwa. oh ya wes. Nyeneni ngesore. Gus. Heeh. Katane Mas iki kon tambah siji sampean, Gus. Napa nih? Bojone. Waduh. Bahaya. Nggih wis tuwek gak kuat ampun. Nggih. Ampun saudara, diseneni ning. Nggih. Ya, oke. Bisa. Sitak ya. Nggih. Malah penak, Gus. Duh iki wis berat iki wis. Ya wis sangoni bor tambahno 1 juta e bor. Kome Pak sing dhuwitku dhewe bor. Tambahno Iya. bor. Heeh. Nggih, berarti 2 juta. Isuwun. Duitnya tinggi apa, Ji? Damel boten. Damel biaya sekolah, Gus. Luar biasa, tepuk tangan. Iki barokah. Bapak Ibu kerjanya apa? Bapak kerjanya Apa? jualan kopi pok mie. Wong anu, ini keliling di acara Ya. kayak gini, Bapak. Ya, Terus saya Ibu. juga, Mbak. Ibu di rumah ngomong adik kalau kakak sudah kerja sendiri, Gus. Bapak dodolan ini. Nggih. Asong. Nggih. Oh. Alhamdulillah sampun telas. Tadi saya juga bantu Bapak Poh, pinter, keliling Cak, iki. air. Poh, tepuk tangan, pinter iki. Mbak, Membantu orang tua, Gus. siap pahala ganjaran surga itu, Ji. Jadi Nggih. jadi polisi nanti kamu. Nggih. Nggih, itu uangnya Nggih. buat sekolah. Nggih. Nah, kopine Bapak kok nambahi josis ya. Nggih. Oh. Apa? Li. Kopi Berasko. Iki Jus. iki wonge percil iki tibakno. Iki wonge. Saya juga pernah dikasih percil HP, Gus. Layak. Langsung Cak kok ya menang nek. Pinter ya marketingnya Cak percil lho ya. Nggih. Main. Heeh. Sering Layak kontak-kon muni josis ora gelem. gelem, Gus. Oh, weneng sik ngene. Brasko ngono wae. Berarti Jus. Oh ya wis ya. Baru pertama kali dipanggil kali Gus Idam. Dulu pernah Gus di Kediri sampean panggil Oke. orang anak kecil bakul balon itu loh, Gus. Heeh. Nah, itu saya ngacung. Ya nggak apa-apa. Langsung tidur. Wah, saya ngaco nggak dipanggil, oh nggak apa-apa, ngono ya. Nggih, tidur ae, Gus. Berarti urung rezekine ngono ya. Nggih. Wes, salamin ning bapak ibu sampean ya. Nggih. Pinter loh kamu, pinter. Kamu harus ngaji loh. Ngaji. Nggih, ngaji Gus setiap TPQ? hari. TPQ apa? Di pondok? Ikro. Sama siapa?
belajar sendiri, Gus. Oh, harus cari guru, nggih. Nggih, Cari madrasah di Silokajang banyak ya. nggih. Nah, syukur-syukur apa di pondok pesantren bagus. Nggih. Bisa jadi polisi kamu, Kak. Pinter kamu. Nggih, Pun. Suwun nggih, Gus. Nggih, sami-sami. Salah matur suwun teng Pak Bupati, Pak Wabub, Mugi-mugi suwun Pak Wabub, mugi-mugi rezekine lancar. Pak Bupati. Rezekine lancar. Panjang umur. Nggih, niku enten Pak Polisi, Pak Kapolres niku Pak Polisi. Mugi-mugi Pak Kapolres panjang umur. Amin. Semoga Apa? selalu bahagia. Oh iya wis, oke wis, Yuk. ngene. Ya. Sampun, Gus. Nggih. Nggih, Pun. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata perceling mang nyelubuk liwat cah cilik. Cak perce, cak nyelubuk liwat cah cilik.